Ora lidok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggreng gleleng. Anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos. Nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya. Aduh, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udang. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Hagung. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing nggawa glugu, wonten sing nggawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampuh, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong Pangkato, yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya.
Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethuthuk Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya Bagong, lho ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartoslebur kuwi sing maju? Kartomarmo Kartoslebur dengkulmu mlocon. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Semah tak pethokke. Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk.
Ngapa? Ngapa? Oh, arep modar aku iki. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro ki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, kok ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lagine? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mulya ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gak wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong, wis. Sampeyan aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wah, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wah, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian kan. Ini orang golek kamar mandi ra ono gendenge.
Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinding kabeh wis. Slamotok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramarta, Jayawrata ayo Kartoslebor. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Kosek lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Mangga entek baterane colokan listrik murip menah, guys. Aja edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Kuwi ning. Pecah siramunya, ha. Ah ngono. Hot. Hot. Wah. Oh, mati ya. Mati ya. Wah. Waduh. Ya. Gledhek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padhake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya, amuk legane atiku. Sapa kowe? Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa, Kartodendra dasar Purnyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa omong apane? Omong apane?
sang kancing pamit kelapa katon lir kincanging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang saeng katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Prembaturna lho Bagong aja pamer kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat Gus, piye? Durna beto drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, ngurup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo nggawa pusaka suntakan aku ora wedi legane atiku, Mas. Gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana dadi alasan dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan ayo nek pancen kowe digdaya tandangana Kyai Cundha Manik kowe sing wong jireh Penemban Durna durung babak kulitmu durung putung baluhmu kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tak omong iya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong.
Ger. Iya awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Kandak bleguduk soal gembol suara nanti awala. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara-ndara Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing atase Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Awula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soalnya iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah.
Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.